Sias. Iki mau ana sing nyuwun sinarengan to. Sisan Mbak Niken mumpung ngadeg wisan. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap niken malih. Amin. Amin. Wis. Selek nanggap nikene diskon. Tenan ta ora? Iya, tahun ngarep desa kene. Biasane pira, Dik? Biasane 40 pomone 40 nggih to. Ku diskon dadi 39 ngono lah. Diskon mau 1 juta. Iku jenenge ra diskon. Diskon to. Tak kira ki nanggap ping 3 gratis ping pisan. Lah, Ya rugi. Waduh. Ada Ya. Ayo kita nyanyi sinarengan. Terima kasih. Sinarengan ning Dismayor. Gamelan mungkin. Sinarengan. Satu persembahan. Dan dengan terdiri buat keluarga Kebunan yang tercinta. Niken Salindri. Rasa
barakallah, Bun. Iya. Oke. Niken, dalam. ini dititipan dari panjenengan Kak Ayu. Ya. Oh iya, terima kasih Kak Ayu, sehat selalu panjang umurnya. Kan habis ini Mbak Niken ulang tahun. Iya dong. Kurang 2 hari lagi ulang tahun ya. Kok gak ngucapnya aku tuh, Mas? Ya selamat ulang tahun nanti Alah, aku. Bu kasep kamu. Nanti aku Nasi, kirimin kawan. kirimin rekening kamu listrik ya. Tenan boy isi piro? Mosok lampune mati. Ya sampean. Oke, matur sembah nuwun Ibu. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Oh iya, nggih, salam dari Mas Lindra. Oh iya iya. Niken kuwi. Asaku yo. Kandhani. Mosok niken celuk emas. Lah iya. Nih Mas. Oh nih mas. Padake. Sudah? Nggih. Iya, ini apa lagi? Dari Ibu ya. Lah kasihan dong, ini pelawaknya gimana ndak dikasih ndak usah Wes. ya Mas ya. Iki isine bom ganti cekel niken ganti Ayo. dos. Iya, Oke, terima Mas, kasih. pokoknya. Nggih, Ini luar matur biasa sembah loh nuwun. Oh iya, iki lho gambare bojoku. Wih, Kak mosok calone. kok kan. Oh iya iya iya. Nggih. Iya. Ini fotonya di sini ta? Ya, monggo. Nggak Ibu. nanti aja. Oh iya. Mau iya. pulang. Mau pulang, nggih. Langsung bareng-bareng aja ya. Minta tolong, Mbak. Satu dua tiga sampun. Dah. Ya terima kasih. Nggih. Nggih panjang umur sehat selalu nggih matur sembah Mbak nuwun. Niken ulang tahun ya. Oh iya siap. Nggih matur sembah nuwun wis. Ki piye ki? Oke. Iki piye ki? Iki sire didol apa piye? Timbangane awakmu kabotan tak gene mulah aku piye kan. Tidak lah ya. Ki ngono gampang ngono ya. Gak sido tak go mulai. Sampun nggih, Pak? Pisan kas saman limbuan to, Bro. Nggih limbuan. Betul, nggih. Nggih. Pisan kas no. Nggih, napa, Pak? Napa wonten panyuwun? Monggo kula manut. Mungkin ditaruh bawah ya. Bu Inggi, nyuwun apa malih Bu Inggi? Nggih, mungkin permintaan Bu Inggi napa, Bu? Napa malih Bu Inggi? Monggo saking panjenengan Bu Inggi. Pujaning sih. Bang permintaan. Ya. Pripun pujane sih nggih? Napa Bu Inggi wonten panyuwunan? Oke. Apa statue? Statue.